Sallallahu ala Muhammad syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah. Allah Rahman, Allah Rahim, siraki zat kang sampurna, sampurnane wong alam kabeh wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wa taniyah kodrat irodat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman wujud kidam bako ingsun imanaken malaikat iku kabeh kawulane Allah utusane Allah kang warna-warna rupane warna-warna ibadai ora syahwat ora nafsu ora romo ora ibu ora anang ora wadon ora dahar ora nginom jisime jisem alos bangsa nur asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ngawerwi ingsun setuhune ora ana pangerane kang sinembah kelawan sabenere ingkang wajib wujud ingkang muhadane ingkang mesti anane angin Allah anak seni ingsun setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah utusane Allah kang Rama Raden Abdullah kang Ibu Dewi Aminah engkang lahir ana Mekah ngale ing Madinah jumeneng ing Madinah gera ing Madinah sedo ing Madinah sinare akan ing Madinah tangsane bangsa Arab bangsa Rasul bangsa Kores lan sing dadekaken saking pangeran kita kang liya saking pangeran kita kang agung maha mulya utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku suwidak taun punjul tigang taun utawi maknane la ilaha illallah iku makna Islam lan sing sapa wong ngene kataken sedune Allah iku rupa arah enggon mongko
wong iku dadi kufur utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa kang lanang kang merdeka kang bagus rupane kang mencorong cahyane kadiyo purnomo bulan utawa srengenge kang keturunan wahyu kang wajib duweni sifat sithik amanah tablek sithik temen amanah percaya tablekan neka akan mokalino mokal citra Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allah rabbi ja'al hadhal balada aminan Allah rabbi ja'al hadhal balatan aminan warizkon halalan toiban kathiro sallallahu ala Muhammad syafi'il khalqi fi yaumil qiyamah Allah Rahman Allah Rahim sirakizat kang sampurna sampurnane wong alam kabeh wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wa taniyah qadrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman wujud kidam bako ingsun imanaken malaikat iku kabeh kawulane Allah utusane Allah kang warna-warna rupane warna-warna ibadah ora syahwat ora nafsu ora romo ora ibu ora anang ora wadon ora dahar ora nginom jisime jise malos bangsa nur asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ngawerwi ingsun satune ora ana pangerane kang sinembah kelawan sabenere ingkang wajib wujude ingkang muhal dan ingkang mesti anane angin Allah anak seni ingsun satune Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah utusane Allah kang Rama Raden Abdullah kang Ibu Dewi Aminah engkang lahir ana Mekah ngale ing Madinah cuma nang ing Madinah
kera ing betina, seto ing betina, sinare akan ing betina, tangsane bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Kures, lan sing date akan saking pangeran kita kang liya, saking pangeran kita kang agung maha mulya, utawi yuswane Kanjeng Nabi Muhammad iku suwidak taun punjul tigang taun, utawi maknane la ilaha illallah iku makna Islam, lansing sapa wong ini katakan sedune Allah iku rupa arah enggon, mongko wong iku dadi kufur, utawi Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa kang lanang, kang merdeka, kang bagus rupane, kang mencorong cahyane, kadiyo purnomo bulan utawa srengenge, kang keturunan wahyu, kang wajib duweni sifat sidik amanah tablek, sidik temen amanah percaya, tablekan neka akan mokal ino mokal citra Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah Rabbi ja'al hadzal balada aminan, Allah Rabbi ja'al hadzal baladan aminan, warizkon halalan toiban kathiro.